apik suarane yo apik to yo. Senajan to ora nggo apa jenenge dicene iki genderne nyatane yo pleng karo larasan. Lah kok iso yo rek. Lah kok mau krungu saka kono mau. Dadi dari iki karo larasan iki pleng tenan. Oh. Tembange tembang moto Pak. Ya karang seni tembang moto Pak ki ono artine. Oh, saka mijil nang tekane pocong yo artine. Nek mijil apa? Yo ku ngandake lair kang tekaning pati. Oh, apa ya kok? Dadi para sesepuh biyen, para pemuda jaman iki pancen pinter-pinter. Ngripta tembang ya ono artine. Contone kaya tembang motopak. Nggambarke wong urip ana ngalam donya kadi lair tekan mati. Oh. Saka apa? Saka mijil artine air. Oh. Bar mijil dandang gula. Artine dandang gigi golegi. Ndongake bayi sing wis lair karepen sesuk dadi bocah sing kepenak uripe. Jagongan cara biyen kuwi beda saiki. Kepara saiki ora ana jagongan biyen yo ora ana. Nek wong biyen do lelekan, do maca patan, ngono. Do ndongake bareng-bareng ben bocah nang gedhe dadi bocah sing berguna. Bar dandang gula kinanti kuwi apa? Bocah sing durung aran durung ngerti blubang sing jero geni sing panas mula nang dhewe tasah dikanthi. Oh. Bar kinanti sinom. Sinom ya. Sinom kuwi saka tembung sinom. Bocah wis ngerti dandan. Ngerti bagus ya to. Wis boros pokoke lha iya. Bar sinom apa? Asmarandana. Asmara seneng dono weweh wis seneng karo lawan jenise. Nek wong lanang ya wis seneng karo wong wedok. Kayak tanging cinta-cinta monyet. Bos gawe nganu aja cinta monyet apa? Cinta kancil kono Pak. Ora ono cinta kok kancil iki ora. Ono wae kok ngene. Oh, bar Asmarandana apa gambuh? Saka tembung keluargane imbuh barapi duwe anak terus peputu bar gambuh mas kumambang. Mas kuwi iso kumambang manut obeng banyu. Ana. Dadi wong tuwa tansah bisa karo anak. Mula wong tuwa kudu mlaku sing bener. Oh, iya. Bar mas kumambang durma. Durma kuwi tembang sing watake sereng. Wong tuwa kudu sereng karo anak. Yen pancen bocah kuwi mbladak sifat mirang kapojiko dikandani ayo digetak. Ben bocah kuwi mbuku karo kandhane wong tuwa sing jeneng bocah kuwi mingkari wong tuane. Ambune dicek kepiye? Kudu anake bakok. Jane iya jangan ngantek pusing aku kuwi. Cepet dadi wong tuwa ngerkosok lho. Nah iya kaya ngene. Barat dulu apa pangkur nyimpang lan nyingkur kudu gedheke marang panembah nyimpang Suranestan nyingkur kadonyan njaluk ngapura marang Gusti kanggo besok samangsa-mangsa kapundhut katimbalan ngayunan padha karepen oleh dalan padha. Dar pangkur megatruh. Megatruh apa? Megat memisah roh wis ngalih roh. Roh misah skaraga kena diarani sakaratul maut utawa sekarat. Bar apa jenenge? Bar sekarat apa? Bar sekarat ora. Berarti terus tembang titi mati. Titi mati apa? Titik mati sing ngarani arep budidaya kaya ngapa nek wis tekan garise pepesten anane mengkudu pasrah. Oh iya ya. Ayo. Bar titipati. Bar titipati apa? Pocong. Pocong kuwi cara agama Islam dibuntel mori terus dipocong utawa dadi pocong. Lagi dikubur.
cembruk indugangan manut adat tata cara. Mula saya arang-arang sing nganggo adat tata cara nganggo jajaran sampai trutengan. Terkadang waton nyemplungke belum rampung. Nah iya. Kuwi sing pungkasan pocok. Mendem doa. Mendem doa terus gelenger mudyar kowe. Cah iki nek ngomong waton ora. Minangani pamrutan, langgam kadung tresna endah. Ayo no. Ayo kek langgame. Langgam kadung tresna. Ini langsung ya, Pak? Langsung mawon.
Terus langgan kadung pas mobil. Ayo karo tirakatan rek melek-melek lah ya. Wong dasar iki sasi suro. Sasi sing apik kanggo prihatin. Ngetus raga ngeceke panembah marang Gusti kang murba dumadi lah. Kadang-kadang wong Jawa ya nek iso ya gunakno marang Jawamu rek. Iki sasi sira tiba dina apa? Selasa. Selasa. Jenenge Anggara Rekata. Anggara Rekata. Cah kira goblok ora. Kowe ngerti kok? Ora. Ora nek aku goblok ora. Anggara kuwi Selasa. Rekata yuyu. Sasi Sultan siji tiba dina Selasa taune taun yuyu. Akeh udan. Tandurane subur. Ning ya kuwi akeh wong sing sok seneng milik dudu darbeke. Apa? Ya dicerna. Ana nek mudine wedok kuwi paham. Milik sing dudu darbeke. Engko kaya milik bojone wong ora. Wak bojo mat ora. Iki ngawur wae nekmu. Ya didelok wae kanane sesuk kok piye. Kandaku jane bener apa ora lah. Wis kaya kowe engko slak kejaman kok. Slak kejaman kok ora engko. Slak kejaman kok ngene konangan Pol PP garuk kapok kowe. Nanti kaya apa wae. Ayo Okta Karwanis lali janjine ya. Ngadeg kok. Sore mau ngadeg ora ngadeg. Ngomong nyamene ta, tapi ngadeg pindho ora apa. Lali janjine. Lali janjinya. Iya iya.
sambung tugasmu. Okta karo Anis Sabahar tuh njulani Sabahar kuwi kira. Wis gak kowe kok. Ya. Ndur ana kowe. Ya. Labrake. Waduh. Arep labrak aku. Kowe apa kowe? Iki pamundutan saka Pak Purnomo. Heeh. Gudril. Wah. Macet kene Gudril. Engko ndak kabar engko. Ya. Gudril banyu masak. Oh ya. Yo. Hangayai Karyo tugas rondo rakane. Ayo Hangayai
ayahe tugas runduk minangani pamu dutane Mak Purnomo. Kyai ngendi kok? Kyai cangkrep. Oh. So cangkrep kok. Ayo. Wah, jan. Aku yang ngerasake anak-anak kuwi marake. Asam urat urusannya apa? Asam urat. Kowe iki do lereno ya leren. Kowe dina iki ngetutke bapak arep pentas. Arep pentas niku. Kowe kudu ngetutke bapak. Iya. Mergo bapak ki nek ora tok tutke wah. Sepi rasane atiku mergo pancen bapak ki kudu tok tutke. Lan kowe sing kudu bisa minangkani apa sing dadi karepku mergo pancen bapak. Kena arep-arep kowe njaluk bayar piro kok tak turuti. Bapak sing arep nuruti karep. Bapak Pocong. Bapak bepek iki semar. Aku nek pentas tulung gawe no pamflet. Pak ngono status. Nek pentas bisa sing arep iki ora apa-apa beda ngerti beda kruyuk aku. Lho, ben padha ngruyuk aku do ndelok aku. Nggone bakal apa bakal Bapak bepek. Kae galu benderamu Ndara Janaka. Pirang-pirang sasi kuwi Kendran Suratul Ngamarta. Lho, kok kendran iki ya? Iki miturut lakon jaman biyen. Wong aku bisa mermanake. Bendaramu Ndara Janaka iki dakwa Megos tapake Wira Jajane. Lho. Kale sinten, Pak? Karo bendaramu Kusumaning Ayu Dewi Arimbi. Lho. Aku aneh teman ta iki. Ngono. Dadi bendaramu bingung. Sing nuduh niku sinten? Bendaramu Ndara Werkudara. Waduh. Monggo sing jenenge nuduh ki nek ora ana kenyataane mirah-mirahke lho, Pak. Wis ben mengko mestine wae bakal mangerti. Kepiye kawusanan mergo pancen bendaramu Ndara Arimbi ngerpine yen pancen mijil pawestri kuwi putrane Ndara Janaka yen ngaku wae Ndara Werkudara. Oh. Ngono to, Pak? Monggo aku percaya yen bendaramu Janaka ora wani banjur Megos tapake Wira Jajane luwih-luwih karo kagange wetu. Ya mung nganggo wae apa jenenge? Ijen ana madaning wana, mongko ora kesoda, ora kersa nunduk, ora tau gelem sare. Prihatin bendaramu dole. Ning mlaku sing bater ayo bendaramu Ndara Janaka dilanget.
Thank